ilmu mengangkat derajat bermartabat NKRI. Rampung bawa mengko katampen dangdutan seger ya kuwi nyilih wayang kayu. Oh iya, cakepane tetep iki. Padha Hardiknas. Ya. Monggo Bu. Kita song-song bulan merdeka Jar dewa para Bapak pendidikan semangat berdikari cerdas dan berbudi luhur ilmu mengangkat derajat bermartabat NKRI. Kita song-song bulan merdeka kita song-song bulan merdeka belajar. mengabdi bintang Indonesia Hardiknas tahun ini mengejar dewa para Bapak pendidikan negeri semangat berdikari cerdas dan berbudi luhur ilmu mengangkat derajat bermartabat NKRI. Kita song-song bulan merdeka belajar. Luar biasa, nyuwun oplos, luar biasa iki. Tepuk tangan. Nah. Ini ben kaya Jakarta wayangane. Ayo. Terima kasih Bu Kesi yang telah berpartisipasi untuk ikut bergembira dalam Merdeka Belajar. Oh iya, Hari Pendidikan Nasional. Malah iki engko ana bintang tamune, Nduk. Oh iya, yen ora kleru ya kuwi Mas Petruk Sadibei kelawan Mas Bagong Glondor. Glondor Son Udu pelawak ya. Glondor Son isone guru ning RRI kuwi. Ayo. Ning tak selani luwih dhisik nyuwun slendro Mas Daryanto. Nyuwun sinom parijata. Menika saking pepunden kula Bapak Wardani Sugianto. Direktur SMK Kemendikbud Ristek. Nggih. Wah, matur nuwun kepareng tresnani kabudayan tembang-tembang klasik. Matur nuwun dumateng Pak Wardani. Sing bakal ngaturake sapa, Mak?
Coba aku tak nyuwun pambiyantu kelawan yo Yan Dian. Ayo coba sampean Yan. Ayo. Cakepane monggo. Ya. Sing kira-kira sampean dadak. Wah iya, sementing yen sinom aja nganti sigra Kang Bala tumingal. Ya. Wingi perang. Senggakane disiapke kanca-kanca mergo wis pirang-pirang sasi sinom parijata ora metu. Iya to. Sebabe pancen ya kalah karo tembang-tembang kekinian. Ora ya pancen perai terus iki wingi kuwi. Niki mulai awake dhewe mulai gumregah. Cancut gumregut bangun negara. Ya. Yo Yan, yo. Sawung galing sawung rana sing eling lawan waspada cuman wis tuwa ati untuk berarti
Matur nuwun Mbak Dian Munasiroh. Wah iya Sinom Parijata. Lan nyuwun pangapunten janjane lah Taman Budaya kene wis ana piranti sing becik apik. Gamelan wayang ya bergas sak gawang kelire. Lah kok ki nggawa dhewe kok ngomah. Merga kanggo ngukir sejarah gamelan Kiai Berkah Slamet, gamelan ijo sak wayange iki ben ana sejarahe mbiyen nate digelar ning Taman Budaya. Weh ngono. Adate ya dhewe yen pentas yen gamelane ya iki ning yen wayange mesti wayang koden kae. Ya grenjeng kae. Sing dipulas mung sewalik tok. Dadi pomo Baladewa diwalikne ya putihan. Ha iya. Iya to. Iki wayange gelar pamayang, wayang Prada. Wah, elok. Berlapis emas. Ora ngeri kowe. Ha iya. Simping karo Mas Ujar lho dawane teko kono. Ki tak campuri wayang sing grenjeng campur karo sing wayang lawas. Iso teko nggen burju kono. Ha iya. Iya, tenan kuwi. Iya. Gleleng. Nang kene kudu gleleng, ndok ora gleleng don nang kene iki. Ha iya, wayang lawas ya duwe. Lho, duwe ning ora tau tak tokke mung siji loro ngono kuwi. Mergo yen gelem ngakoni pancen sing tak tresnani iki ora wayang-wayang anyar ngene iki ning wayang-wayang sing lawas. Apa wae to? Mbok aku golek pedah motor mesti golek sing lawas. Golek joglo ya mesti golek sing lawas. Iya. Aja kok joglo, aja kok wayang. Bojo ya aku golek sing lawas. Ayo, lawas. Lek anyar yudium, lek lawas iki salep. Ayo. Wayange gelar karo iki anak-anakku saka Sanggar Dalang Anak Madangkara ya do mlumpuk. Iki kancane gelar iki Gibran, ada Gibran, Fajri Nur Salim. Ayo. Karo sapa? Ge sampingmu iki sapa le? Hah? Adam, wah, Mas Adam, waduh, elok, jos, karo kabeh, adik-adik mahasiswa matur nuwun, penggemar wayang sedaya matur nuwun, golek-lekan, ayo, mahasiswa pedalangan, jo kuwatir, waton gelem melek nganti rampung tancep kayon, sesuk tak kosongke, ayo, malah dikosongke, ini jenenge sesat, yo ngaturi bintang tamu ya kuwi Mas Sadi Bey karo Mas Bagong Glondor dipethuk nganggo warung pojok. Wah iya monggo ya yuk dados. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng dalu Bu Cangik Mbak Limpuk. Pripun kabaripun sehat nggih? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sedaya pinaringan sehat. Bar pandemi pun mulai laris to niki. Nggih alhamdulillah nggih enten punan mlampah. Nggih. Sakdamune patemi kalih taun nika nggih lumayan pun nyambut gawe. Nderek bingah, nderek syukur. Tanggapan yen rame niku kudu dibarengi karo awak sing sehat. Ancen kedah ngaten. Nggih. Terus ya aja mung lulu nyambut gawe wae ning kesehatan iku kudu ya dipikir. Mula sing jenenge wong urip kuwi aja nganti ninggal tembung ibu. Ibu menika Iman budaya karo olahraga. Lah nggih. ngoten niku.
pancen kedah ngoten. Nggih. Lah nek gur butuh nyambut gawe terus ora mikir awake ya ngerti-ngerti ambruk. Nah nggih, mila kudu dijaga temenanan. Napa melih jenengan niku seniman, adate seniman niku lak nggon kesehatan tidak diperhatikan. Nggih. Peh lagi laris. Nggih, laris napa-apa dipangan. Lah. Orang gagas ora tau cek kolesterol, ora tau cek darah, akhirnya ngerti-ngerti terus ambruk ngoten niku malah kedrawasan to, Mas? Nggih. Nggih. Awak lemu ngoten kan nggih medeni. Nggih, nggih. Mila kudu dijaga sak kabehe. Ambak cilik-cilik ngeten iki kaya sinden timpo sawengi ngeten iki Malah yen cekli. napa? Malah cekli. Cekli gitu. Nggih, nggih. Luar biasa. Kanca-kanca penabuh nggih komplit. Oh nggih niki penabuh ki nah cah sehat kabeh. Nggih, seragame ijo. Ijo. Apakah ijo? Iki wis jodoh. Wah iya. Lak tenane. Nggih. Terus sindene ngangge ungu. Ungu menika usahane wis ngunduh. Wah iya. Dadi Slendange kuning. Kuning kuwi yen manengku kudu wening. Dalange beskape ireng. Ireng niku iri drengki ora pareng. Wah iya. Seragam jenengan niku oren. Oren kuwi ora tau leren. Iya, amin. Amin luar biasa. Jane wong loro tok ngeten pun gayeng Nggih Pak. jane. Nggih. Lho niki lagi mung kula kalih panjenengan. Lah, nggih, Kula nggih. sowan mriki nggih piyambakan lho. Lah nggih mila saking Nggih, menika. kula mung piyambakan. Awake dhewe cara nu TikTok lak wis pas. Saestu. Dadi pun enten chemistry. Nah, Istri. Nggih. Lah nyan, aku kelangan gandengan. Mudah gelan mutungan ora. Wah, mantuk saestu, Mas. Heh? Kok nyetat repi tok. Gong rene gong iki lho celuk karo Masmu Petruk iki lho. Pun kajenge wong Yoga-yoga wedange tesih mboten, Mas. Kowe iki nek liwat kono, dalane iki kono lho. Aku malah seneng lho jane. seneng piye? Wong loro toke wis gayeng aku seneng malahan. Kok seneng? Lah wis dilunasi. Kari mulih. Ucah ramat. Seniman iki aja sok ngrembug materi. Ah. Saru. Saru, Pak. Duit ki ora ukuran seniman kuwi. Iya. Dadi sing penting kuwi pengabdiane awake dhewe nang budaya ki Iya iya wis to wong loro kono ya. Aku tak nonton ra apa-apa. Mboten, biasane niku lak paketane lak ngeten. Dalang niku sing A, gitu. Engko B-ne Ini kula. nggih C-ne kula, terus DR-e niku Mas Bagong. Ngoten niku rumuse. Ya ndang derke. Arep der piye wong iki nang ngarep mahasiswa kabeh lho, Truk. Lho, hubungane apa kok ngarep mahasiswa kok gak iso? Hati-hati ora lucu. Aha, ngono iki. Lah iki Sik. malah Sampeyan aja digebyah-uyah. Hati. Yen mahasiswa kula pedalangan isi Surakarta niku sampun terdidik Nggih. selalu menghargai kepada seniman. Mergo dheweke niku ya seniman. Wis Men duwe- tidak mendapat karma pala, mula dheweke selalu mendukung. Nah, wis duwe SDM tenan. Kowe ngerti ora SDM? Kowe iki pendidikan lho iki. Piye? Kok omonganmu saru. Lho, SDM kok saru to? Lah sodomi to iki. SDM itu Sumber daya manusia. sumber daya manusia. Oh alah. Kula belum begini ngomong. dalam rangka Hari Pendidikan Nasional. Bener. Ngerti ora kowe? Ya, Hari Pendidikan Nasional iki apa misine apa? hari pendidikan to. Heeh. Ya ngerti kok ya. Tanggal piro Hari Pendidikan? Nek iki eneng loro. Loh, Hari Pendidikan Nasional iki mung siji tanggal 2 Mei tok. Karo tanggal 15. Kok iso? Lah iki nyatane hari pendidikan wayangan. Tegese sing ditetapkan pemerintah kuwi tanggal 2 Mei. Iya. Terus iki peringatannya tanggal 15 Mei. Nah, berarti wong berpendidikan ki penting ya. Penting no wong dadi wong jaman saiki pendidikan itu penting. Apa meneh nang bocah-bocah kawula muda ki kudu dididik sing tenanan. Nah, aku ora kok. Lah kok ora piye? Sing penting ki duit. Sik, sampean kleru lho Mas Bagong. Klenceng. Sing jenenge wong berpendidikan, engko yen pinter, ngelmune akeh, Lah. otomatis duit ki mara Iki dhewe. ngono Mas Yoyo kuwi. Lah saiki nek kowe gun duwe tok nek bodho ora diapusi wong kowe. Ning lak ndedit. Loh, ning jenenge wong kepinteran kuwi penting, skill itu penting. Keahlian itu penting, kecerdasan IQ ki penting. Lah nek mung lolak-lolok kowe iki duwe odet yo diapusi yang wae. Ora masalah, penting didit. Kae le ana pepatah, wong yen tanpa ngelmu ngibarate aji godhong jati garing lho, Gong. Lah ngerti ra? Lah godhong garing tukune ya nggawa duit. Lho, ngene lho, sing dikendikake Mas Yoyo ki mau ki. Wong ki nek ora ndilmu ki ibaratnya mung kaya godhong jati garing kuwi bakal mung diobong, ora ana gunane.
Ngono lho. Ya malah kanggo. Lah kok kanggo? Nggo api-api. Anu ngomong kaya saiki judeke Mas. Pripun? Anu niku Lah nek pendidikan iki gunane nggo apa to, Truk? lho, nek wong ki nek berpendidikan, wong sekolah tenan ki punya SDM, sumber daya manusia yang memadai. Jadi wong ki kecerdasane agekno carane ngomong we beda nek wong berpendidikan Iya. ki. Dadi ki pilih ndi? Pendidikan karo duit. Duit. Kuwi ora ngrungokke ya. Nun sewu kados Ki Anom Surata nika lagi nate paring dawuh. Wong kuwi goleka jeneng dhisik yen wis entuk jeneng jenang mara dhewe. Carane golek jeneng ilmune ya kudu tuntas. Iki lho sinden 6 iki lho, kabeh ki mahasiswa, ana sing dosen. Ya mergo saka duwe ilmu akhire laris le nyinden. Oh, ngoten ta. Kabeh ki nganggo ilmu. Iya, iya. Agekno arep maling ki lho duwe ilmu kok. Dadi ilmu itu ora mung skill-skill sing ngene tok, maling ki lho nganggo ilmu. Dadi kabeh perlu ilmu. Lah ya malingmu pinter nemen ya ilmu maling iki. Tegese iki ngene lho. Semua hal itu pasti pakai ilmu. Agekno wong masak kuwi nganggo ilmu. Bener. Wong macul nganggo ilmu. Tukang batu nganggo ilmu. Apa meneh pengrawit dalang kuwi sumber daya manusianya kudu lebih tinggi. Wawasannya kudu oke. Yo. Kok iya gitu. Lah iya lah piye to? Iki kan Hari Pendidikan Nasional. Ya. Sopo Bapak Pendidikan Nasional iki nek ngerti-ngerti? Bapak Pendidikan Nasional iki sapa kowe nek ngerti? Ki Hajar Dewantara. Wah, jan. Weh. Apalku ya kuwi tok. Ki Hajar Dewantara kuwi duwe anu apa? Slogan apa? Slogane Heeh. apa ndek? Kowe ngerti ora? Kowe ngerti apa ora? Ora ngerti. Kowe apa? Ora ngerti rene. Oh iya. Ora ngerti kok padha nang ngonone, Mas. Napa, Mas? Heh? Napa? Kowe lho kuwi balen ana kene, Truk. Oh. Nah, takonono Petruk. Kowe ngerti ora slogan Ki Hajar Dewantara? Lah kowe iki ngerti apa ora? Nek ora ngerti ki rene yo. Lah ngerti ora ngerti kok ning kono iki. Lah kok kowe ning kene? Aku ya ora ngerti kok. Ki Hajar Dewantara iki slogane ngene lho. Piye? Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun karsa, tutpuri handayani. Oh, Apa to tegese kuwi? Tegese Ing ngarsa sung tuladha kuwi sik nek ning ngarep dadi conto. Ing madya mangun karsa nek ning tengah dadi inspirator. Ben nggo inspirasi kanca-kanca anak-anake. Bener. Tutpuri handayani nek Neng ning mburi. mburi iki selalu mensupport, mendukung ngono kuwi lho. Tinggu iki. Iki ya tak nggo ngono kok. Ora pikirane iki dienggo ngono lho, ngilmune dienggo ngono lho Mas Bagong. Nggih, Mas. Mula Bapak Ki Hajar Dewantara iki duwe julukan Bapak Pendidikan Nasional. Nggih. Tujuan pendidikan nasional itu mencerdaskan bangsa, Bener. gitu. Mencerdaskan bangsa, Iya. menjadikan manusia yang seutuhnya. Iya, iya, iya. Manusia yang seutuhnya itu yaitu manusia yang berakhlak mulia, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa dan mempunyai budi pekerti yang luhur. Ning ya enek lho. Apa? Manusia sing ra utuh ning ya pinter, hebat, ndagel ya pinter. Manusia kok ora utuh gitu ya. Uncek ae. Separo. Kuwi lak secara fisik nek tetep ya utuh kae wah Ya, jan. jan. Ngomong Sampeyan ket mau kok menteke dhuwit timbang pendidikan, jajal jujur ya Mas Bagong. Nggih, Sampeyan ki tamat sekolah apa? pangestunipun Mas. Kula SPD. wih sarjana Wah. pendidikan. Elokno yen ngono sarjana Elok pendidikan. sekolah pedodel. Tak kira-kira ya sarjana Tak kira le sekolah guru apa piye ngono. Nganti SMA apa SMP? Nggih, SMA Mas. SMA. SMA. Iya. Kula ajeng jiko kuliah melu nang isi ra ketompo. Loh, nek neng kuliah neng isi kan jupuk kerawitan, jupuk pedalangan, jupuk tari, jupuk teater. Lah kuwi jupuk apa? Mesin. Neng isi ki ora nek Ora jurusan nek mesin. jurusan mesin. Lho itekno nggih ragat ning ra jiko mesin apa? Oh, War nyolong. nyolong kuwi. Ora tata ngono. Aji kuwi. nyolong. Wah, jan-jan hebat. Heeh. Iki kamangka iki engko malam Jemah Kliwon ya wayangan meneh. Wayangan meneh. Iki wis penontone sing mirsani sakmene akeh. Iya. Iki ora kalah karo malam Jumat Kliwon. Aplaus untuk tepuk tangan untuk kanca-kanca penonton yang hadir. Wah, jan. Komplit saka Boyolali ya ana. Sapa? Kanca-kanca mau sing luru awake dhewe. Heeh. Saka Mojogedang ya ana. Iki jeneng Malah ra trimo gur nonton. Heeh. Melu nabuh. sapa? Joko.
Raja Mala. Lah oki rombongane Madangkara. Nonton mbahmu. Kuwi dendame karo aku ra ngono. Lah perkarane apa? Jane ya gur sak kecamatan lho. Ora kok dendam mbek perkarane apa? Ora mudeng takonono dhewe kono. Oh, kok tak kira-kira rebutan wedokan. Wedokan apa wong kene gablek ya ora kok direbut. Lho, kowe nanti bojo to? Alah lah genah minggat ngono kok ya. Lho, dagelan kondang kok nanti bojo ki nyanti bojomu? Gawe leasing. Sik toh bojomu ki wong apa mobil kok leasing? Mboten kula story pindho tok lho Mas. Iso tekad digawa niku. Bojo merongos ngono ya payu to. Monggo sampean Rongos lambene gingsul wong manis ki ngono kae. Gingsul ki nek kaya Mbak Kesi ki gingsul siji manis, bojomu gingsule piro? Sak cangkem. Lah iya. Ning nek bojomu merongos kae malah kowe untung lho, Gong. Untunge truk. Omahmu ora tau kemalingan. Lah kok iso? Angger maling mlebu wae, sing domah jek guyu iki. Aja kleru. Kok aja kleru piye? Maling mlebu kuwi aku ndelik. Lah ngopo? Lah sing arep maling apa? Aku ya isin karo malinge. Maling mlebu kok ora eneng apa-apa. Oh pekewo kowe malian. Dadi maling mlebu kowe ndelik. Iya, wajar. Koclok. Elok terane. Mula, Gong. Ah. Dadi ngene lho. Dengan semangat pendidikan nasional iki, Iya, Mas Petro. awake dhewe selaku dadi wong tuwa, Nggih, ayo Mas. mendidik anak-anake awake dhewe. Nggih, Mas. Dididik ben dadi bocah sing berbudi luhur. Nggih, Mas. Ya toh, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Iya, Tru. Dadi bocah sing migunani. Wah, lagi iki lho aku nyeluk cah iki Mas. Lah piye? Mergo ya kalah celoningan. Lho nek ngene iki lak ya tuwa aku to, Petro aku. Lah ini nek ra metro hak cuek aku to, Tru. Lah gandeng ning panggung sampean Nggih, dapoke dadi nggih, adine nggih. Petruk ya ngakak. Nggih, nderek gladen Mas saya. Nggih, sami mriki. Lah sak menika Nggih. Sobi alon-alon menampilkan para kadang-kadang warang Artis. kono nggih, Mas. Nggih. Nggih. Ayo, kita tampilkan Mbak Umi Hafifah, mahasiswa jurusan Karawitan semester 2. Yo, tukung nggih ngurmati Mbak Umi jumeneng tetes. Dudai mutiara kependem. Iki tembang-tembang lawas, tembang-tembang dolanan. Yen ora diupeni kaya ngene iki sok-sok malah ilang ngono lho. Kuwi lho Mas Bagong kuwi lho mumpung anak. Nggih, Pak, wong ya ngendikane kala wau mrene nggih, apa wae iki mesti penak sing lawas. Apa? Mula iki tembang barang ya mestine kepenak sing lawas. Lah kita macange. Nggih. Karyan lawase piye? Lek lawas elek nggih mboten sae. Lek anyar yen apik niku nggih sae ngoten Dari niku. mau apik sing lawas. Lho wong banyak lho digugur. Tegese iki ngene nek lawas kan wantek ngono lho, Gong. Contone bar kaya joglo ngene iki lak ya jane gagrak lawas ning tetep wantek sayahene. Iya. Dadi barang lawas ki yang wantek. Bojomu kan mulai ya wantek. Antek wong lawas terus. Sayangnya minggat. Joglo karo cagak siji karo nyawamu larang cagake lho, Tru. Oh iya. Cowok cagak kok dibandingke Iya, nyowo. Dik, Umi. Nggih, Mas Bagong. Nggih, Dik. Pripun? Sae. Lah kene Piye takon sing jelas lho, Kene daleme pripun pundi, kok? umure Lah kene pira. pripun? Sae aku ngono lho. Dek Umi dalemipun pundi? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Nggih. Kuliah tenisi semester? Semester kalih. Nah, wis semester piro? Wis semester piro? Alah, 8 randang rampung-rampung. Iki kan semester loro. Wis semester piro? 8. Semester iki 8 apa kuwi? 8,5. Ayo Nduk, sampean gadeng Tembange mahasiswa. napa, Dik? Ayo,
ngaturno tembang sing kepenani sakurunge nembang raketang beberapa kalimat sampean matura yang ada hubungannya dengan Hari Pendidikan Nasional. Mergo Anda adalah seorang mahasiswi. Ayo. Ngono. Napa Pak? Nembang napa? Nembang napa? Nembangnya gampang ning ungkapan kata-kata. Ungkapkan kata-kata. Ya. Tentang Hari Pendidikan Nasional. Oh, kuwi. Napa nggih? Alhamdulillah. Kono mahasiswa masuk ora iso anu. Kula- Hari Pendidikan Nasional adalah sebagai spirit kita untuk semakin giat belajar. Nah, umpamane ngono kuwi. Kula tak mengucapkan selamat Hari Pendidikan Mahasiswa mawon. Heeh. Selamat Hari Pendidikan apa? Nasional. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Semoga Ayo, sakinah mawaddah warahmah kuwetak kowe. semoga Semua kabeh. Semua anak bangsa. semua Anak bangsa jadi tempat cerdas. pendidikan, semua tempat pendidikan Menggunakan AC. semoga sukses mawon Pak. Sukses iki piye? Maksudnya sukses iki? Nggih sedaya mahasiswa sukses. Terus napa? Loh, sampean kleru. Kok sedaya mahasiswa tok? Sampean ini mahasiswi lho. Mahasiswa kali mahasiswi. Oh iya. Sukses. Terus semoga Panjang umur. Mula sampean iki kerep kumpul karo tukang son. Pak Glondor kuwi, dhek telah membeli apa kuwi jenenge suatu kalimat yang membuatku kaget tenan. pripun Pak? Oh, ngoten Mas Cahyo sak niku waduh teng asine nggih bareng bar pandemi niku mahasiswa niku jane murah-murah. Arep nakal dhek iki. Mahasiswa niku murah-murah. Mosok Pak Glondor wae ngerti? Nggih. Lah terus piye? Sing larang niku mahasiswi ngono. Glondor ora ngono kuwi. Oh, tak kira glondor aku. Glondor son. Glondor son to. Lah nek kowe lak ya tau dikira tukang son. Rasah diceritake. Ya lagi. Yo, anu wae Nduk sing kepenak wae. Ayo, caping gunung. Nah, caping gunung. Nah, dibawani sak pangkure pisan. Nah, Umi Afifah. Ya. Saben bengi nyawang Jajal gamelan, ayo, jengglengke. Ayo, Kak. Yes. Oh, gayeng to Buri. Ayo. Sayang Wis tak WA. Ayo Cak, ayo Cak. Ini mahasiswane Pak Yoyo kabeh kok. iya. Karo Bu Gesi kok. Aku terus rampung wayangan lumpuk neng playoper Ngopo? nyoto bareng. Iya. Lho, klebu kowe Mas Bagong yen kok kersa nganti tancep kayon karo aku nyoto. Siap, toh. Aja kuwatir, kowe engko tak bayarono. Tak bayarane kok. Bayarane. Ya bayarono to. Iya. yen memajang ambung karo janur kuning janur Kowe iki tik jenggreng cah cilik kok ora iso greng to, Gong. Kuning. Ngene iki lho. Gone Oh, nggone. Oh iya, mergo TBS kene ngen gawat kene ora pas nggone ora kuning. Padha wae. Mosok wong semono gedhe jenggreng kok mak piyok. Contone, Tru. Kuning. Kuning. Oh, sampean iki rong komunikasi karo sing nabuh. Mergo gamelan iso muni iki lek ana sing nabuh. Awakmu dandakno.
Sing rusak ora awakku. Apa? Onderdile. Mas Boyo padange Mas Petruk lho, Mas. Padahal Udah, jeleng. Dandita? Jeleng. Oh iya, dandita jeling yo. Kuning. Angger beduke mbok plesetke ratak story kok bekonang. Astagfirullahaladzim. Kowe iki Ngawur. aku iki penyetok lho. langganmu toh? Rumangsamu sing marai semangat ya kok kono kok. Piye mau pengrawite kon piye? Dandita piye? Pripun? Dandita. Tundah jreng. Oh iya, nanti tang cereng Mas. Kuning. Jreng. Ya sing jreng ya sing ditabuh beduke karo simbale kok cangkem. Bikin ngene lho, Gong. Ngomong ki digenahke tenan lho, ora sak-sakmu lho. Rasa dikenake ora krungu son bantere kok ngene Lho, kok. iki ya go mahasiswa kabeh Sampe wangi kok piye? Ora lagi wani wong ya aku ya ngeke Pak Yoyo. Wani kok piye? Awo masalah kuwi ora wani-waninan kok wong sepenting iki nyambut gawe kuning. Oh, Kuning. Karepe nduk ramune ra apa-apa ya sing penting ya pokoke penak ngono to. Penak ta? Penak ta? Biasa. Ya ora biasa penak. Penak Pak Di. Penak dipaksa. Iki bocah kuwi ora ngerti apa-apa. iki cah lugu, cah polos kok. Kula niku cah lugu banget. Iya. Wong tak kon pacaran ket SMKI nganti sprene ora gelem. Lho, Jare wong lanang jare gila jare. Mula wis marangkunge wah alhamdulillah tertib tenan. Alhamdulillah. Ora nate ana cah lanang-lanang mlebu mboten kamar. nate, rek. mboten nate. Anggere nek cah lanang teko ning wis marangkung umi langsung lawange tutup krekep. Wih, terus wong lanange kon mlebu liwat cendila. Piye to? Ora. Kemben wae wetan gunung Ye, penak to. Ora apa-apa, Nduk. Engko subuh lak teko nggone. Masa ngenteni subuh. Lah lemune kaya ngono. Lutik-lutik. Angger mesti dhek majune malah makbek. Marah. Wetenge tak Marah iki dandang. imbang aku ora Dik Umi. Lah sapa? Paling ora ya Dik Lia kae. Lia etan dhewe kae. Heeh, soke. Oh, dadi bang kamu Lia. Coba tak cedhake lho, Mak. Ya coba kono. Izin, asal mboten, Mak. Pripun? Ajeng jengleng Dik Mbok Lia. menapa cocoke? Oh, Amit sewu nggih Budhe. Budhe ndok. Amit sewu. Mbok menawa cocoke kalih mriki yo. Tekan ndi? lah kok iso malah iso dadi karo kuwi. Tos. Tak jak tos. Ketoke cocok dah kae. Dik Lia rasane pripun? Rasane pripun, Bagong? Ora apa-apa, Dik. Piye Dik, rasane piye Dik? Rasane kaya digelundungi gelugu. Santai. dream. Mula awake dhewe kan ya kanca seni. Heeh. Ngimbo bal-balan. Babalan piye? Bal-balan kuwi persahabatan kok ngopo kok kanca ora. Ya ta? Ngono iso persahabatan. Ora apa-apa. Kowe ra teko, aku ndinggon kono. Bagong iki. Yo. Pacita Sarawi jenah
Agak muni lek karo kono ya, Gong ya. Munine. Berarti iki towerku nang kono. Sinyal kene ilang lho. Teko kono kebak. Coba. Duntak ketak. Gleh. Duntak ketak. Dintak tak. Sing lon-lon. Ye, santai ya. Pancen ngene duwe judu dewi-dewi. Judune dhewe-dhewe. Mas. Aja cedak-cedak gila. Apa? Ya gila rasa disawang. Aku kok sawanen lho, Son. Nek minat langsung diolu. Panganan kok ki ora. Panas. Hari pendidikan. Nggih, tuku bakwan Tuku bakwan dicampur tahu. campur tahu. Muga-muga pendidikan tambah maju. Tepuk tangan untuk Mas Petro. Ah, ngono kuwi cerdas. Gunane ilmu iso ndadekne dhuwit ngene iki, Gong. Nggih, Gong. gebyok-gebyok Pyong-kepyong nang dhuwur sumur. dhuwur sumur. Mugi Pak Yoyo tansah panjang umur. Aya. Amin. Allahumma amin. Mbak Liano, ayo iki mesti wis cepak ket mau. Sing apik lho, Yan. Lah ngapa ta? Lho yo Ben muni. apik ya ngegen pas kok ya. Gen kikuk-kikuk. Jalan-jalan. Lah apa yo ngepit. Kowe parikan yo diprotes iki kok. Lah yo juweh banget. Juweh diacok ae. Anti cangkem kok ra. Jalan-jalan Ya asli ora bekona. Ke Jakarta. Jakarta. Selamat Hari Pendidikan untuk Indonesiaku tercinta. Ah, ngono kuwi. Oh, kuwi jos kuwi Elok nek cerdas. iki. Terus berikutnya sapa ki rapati ketok kok Bu ngene. Kesi. Elah, Sarmok. Ayo. Nyeluk bojone Sarmok ora. Bu Kesi Rahayu. Ayo. Jalan-jalan Wah, lagi senengane kabeh healing. Ayo. ke kota Batu. Ora batu. Selamat merayakan Hari Pendidikan. Indonesia semakin maju. Amin. Apik, ngono kuwi. Selanjutnya, ayo coba kaya apa iki? Garwa dalang awan iki, ayo. Ayo saksikan tanggal 4 live YouTube orang, live TikTok. Ayo, akhirnya sing metu Pak iklan. Mayange namung nek awan. No, Nak wan nyawang. spesialis paling kalih Mbah riyen kuwi awan tok jatahe. Nek bengi ngantuk, Pak. Nek bengi ngantuk. Pun parikan nggih. Nggih. Masuk. Ayo. Dibuka. Ayo. Makan ikan. Makan ikan Dalam kolam. Di Majalengka. Semoga pendidikan semakin merdeka. Amin. Iki selanjutnya iki. Melenggang patah-patah. Piye kaya ngono. Irunge lembangir nganti kaya pelorotan TK ora. Ayo Okfa. Digolek Yuda lho, Pak. Dek iki ra gelem nganti sprene ra tau adus kaya Buri Serawa. Iya. Ning Semarang, Ning Semarang. tumbas tas. Tumbas atas. Wah, aja tuku kuwi lho kaya winong tumbasne Pak Prapto, dadak tumbas tas. Nenek. Semoga anak zaman sekarang Wah. semakin berkualitas. Wah, oplos. Oplos ini luar biasa ini. Wah. Luar biasa. Elok iki. Oplos.
Kratingdeng karo bir kaya ngono. Ayo subur makmur. Alah menengamu iki ngono kuwi lho guys. Ayo. Ayo guys. Ayo guys. Ayo. Truk tronton. Nabrak bagong. Aku sorry gong, aku cul kaya spontan lho. Ora apa-apa. Di luar kesadaran Pak Yoyo ngendi kok. Ora apa-apa. Lah piye? Ora apa-apa tabrak truk ora apa-apa. Lah kok ora apa-apa? Ora apa-apa. Truke mandek kok. Pomo kowe ditabrak truk ngono ya enek mempere mergo iki karma, Gong. Pripun? Lah sampeyan lak kurna tanggapan to, angger tanggapan niku kudune lak karo panitia wis dicawisi kamar mandi. Senengamu mesti nguyuh nang mburi truk ngono lho. Saya Dek ben nguyuh ning mburi truk piye? lho pas ngene truke mlaku. Heeh. Aku yo ngene kaya. Umi urung lho, anakmu. Minong dereng. Urung lho. Iki mau sik truk tronton kok ya. Anu dereng kok nembe truk tronton kok. Digenepi truke kuwi enek bane apa ora kok truk tronton tok. Truk tronton. Gente anaki. Oh, lah akhirnya ramune mak klok kuwi mau. Mugi para penonton Lah iki. kathah rejeki. Amin. Sik iki rata-rata iki seniman nak mesti. Yo amin ngangge lagu. Allahumma amin. Yo bareng. Jiro lu. Allahumma amin. Allah. Yuda, dhewe Yud. Ayo. Allahumma amin nganti blero sesuk. Allah, tak cepaki 100. Yo, ndang. Nah, ape. Nyo 100. Wes. Kena ngene neng Warmindo. Ayo, kuwi. Lho, rezeki iki lagi nyontot kok. Iki ngene iki mau nganu lho, Yud, ngene mau drama, engko lek aku medun yo kekno aku neh. Nek ora yo nek ora gawa neng Warmindo yo neng kulone. Apa kuwi? Aloha. Waduh. Ketawane Mitsu. Mitsu. Yo. Dhewe estu mboten parian. Mboten parian. Iya parian sih. Oh ya njaluk dhewe siap wis mau wis browsing ning Google. Betul ngapal. Preman. Preman. Wayangan dia enek premane bareng.